Wong pengen di sepeda motor wae nganti utang-utang kredit-kredit kok ben swarga ora gelem kredit. Sampeyan kepen di sepeda motor kan kredit. Kredit itu tegang to ora? Tegang. Tegang. Sawulan golek dhuwit 200, 300 go kredit sepeda motor. Mosok go kredit swarga 300.000 ning wong tua ora kuat. Pancen gak minat swarga sampeyan. Dadi kudu dikredit. Swarga kayak kudu napa? Dikredit. Wong pengen di sepeda motor wae nganti utang-utang kredit-kredit kok ben swarga ora gelem kredit. Sampeyan kepen di sepeda motor kan kredit. Kredit itu tegang to ora? Tegang. Tegang. Sawulan golek dhuwit 200, 300 go kredit sepeda motor. Mosok go kredit swarga 300.000 ning wong tua ora kuat. Pancen gak minat swarga sampeyan. Dadi kudu dikredit. Swarga kayak kudu napa? Dikredit. Pun iki kula terangaken ya. Dados ngendikane ulama, wong iku kudu ngapiki wong tuwa. Nggih, ngapiki niku fauqa adamil idza, di atas tidak menyakiti. Misalnya ke wong tuwa mboten nate sampean saduki ora tau mbok pisoi, tapi ora tau mbok kei dhuwit, berarti moh tidak menyakiti, tapi tidak berbuat baik. Nah, berbuat baik itu artinya sudah melewati kelas tidak menyakiti plus berbuat baik. Jadi selama ini sing sampean lakoni iku keliru, mau gak ngelakon, gak ngelarani tok tapi nopo? Ora tau ngekeki dhuwit. Mulane do melarat alhamdulillah niki musuhan. Manjen santri iku kadang wong tuwa iku parah tenan. Jare alasane sibuk ngiyai nganti ra birrul waliden. Keliru niku, dadi wong tuwa nomor 1. Kulo niku mboten sombong ya, kulo niku sering kandha supir kulo, khusus sibuk gak usah pamit aku. Sampai kulo nate izin ngajak tamu becak lunga, jebule mobil kulo ora ono. Karena ono peraturan khusus ibu ora usah apa pamit. Dados ngeten nggih. Orang larani, lak warai sampean carane dadi ijtihad, dadi mujtahid. Dadi nak latihan dadi mujtahid itu ngapiki iku maknane ora sekedar gak nglarani. Dadi misalnya sampean ora tau misoi wong tuwa, ora tau naboki, ora tau apa jenenge gak nglarani. Tapi nak ora ngekeki dhuwit iku cek keliru cara pangeran kudune napa? Ngekeki. Ya wis pira-pira sak duwe kudu duwe, nek ora duwe kudu duwe. Ya aja golek kudu entuk. Golek iso ora entuk, ora oleh kok golek. Golek tok ora entuk repot. Kudu kasil. Wong pengen di sepeda motor wae nganti utang-utang kredit-kredit kok ben swarga ora gelem kredit. Sampeyan kepen di sepeda motor kan kredit. Kredit itu tegang to ora? Tegang. Tegang. Sawulan golek dhuwit 200, 300 go kredit sepeda motor. Mosok go kredit swarga 300.000 ning wong tua ora kuat. Pancen gak minat swarga sampeyan. Dadi kudu dikredit. Swarga kayak kudu napa? Dikredit. Sampeyan tak critani iki tentang birrul waliden, wali birrul waliden sing masyhur niku Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih jan menangi. Manane menangi iku sak periode. Nggih menangi manane sak periode. Kanjeng Nabi ku jek sugeng, kabeh tangga-tanggane niku sampun ngaji teng Kanjeng Nabi. Nggih do iman. Uwais Al-Qarni ku nangis kepengin iso sowan Nabi, gak iso sowan. Mergo gadah ibu niku lumpuh cerewet. Jadi kayak nak ben mlebu swarga iku kudu ibu niku syaratnya. Cerewet. Lah wong ape sowan Nabi ku iso ora oleh, gara-gara kon ngurusi dhek niku nak sowan Nabi sing ngejak aku sapa nak ning ndi yo gendong. Mulane kula niku termasuk kiai nek ana santri boyong sing ngongkon wong tuane langsung kula oleh perkarane sowan Nabi wae dibanding wong tuwa. Wes Al-Qarni ora iso sowan Nabi. Perkarane anggere ape sowan niku ora oleh mbek ibuke. Nabi lho mboten trimo kiai. Sinten? Ora trimo Nabi Musa, Nabi paling apik. Afdhalul apa? Anbiya. Ora oleh mbek ibuke. Dituruti wae. Walhasil sampai ibuke kapundhut, Nabi nggih kapundhut. Niku Nabi sempat ngendikan, Ya Umar, khairul qurun Uwais Al-Qarni. Api-apike angkatan sawise aku iku wong sing jenenge Uwais napa? Al-Qarni. Kowe nak ketemu kudu kowe njaluk donga fal yastaghfir lakum. Kudu Uwais iku gelem njalukno sepura kanggo kowe. Cirinya gimana ya Rasulullah? Dia rajulun min qarnin. Dia lelaki dari Qarn. Pertama itu rajulun min muradin summa min qarnin. Nanti pindah-pindah teng kampung Murad terus pindah kampung Qarn. Terus alamatnya udah ini nate di penyakit baros, baros penyakit nopo kados panu putih terus hilang. Illa maudhi'a dirham, kecuali mau ono guling-gilingan maudhi'a dirham. Terus ini sak duit koin 500-an lho. Kena ketemu fa'aqri'hu minnis salam. Aku salamku sampai no dekne terus kowe kudu fal yastaghfir lakum, jaluk sepuro kanggo dekne. Kanggo kowe kabeh. Walhasil era Abu Bakar enggak, karena memang yang diwasiati Umar. Era Umar tiap ono rombongan sowan mesti ditakoki. Hal fikum min qarnin, apa di antara kalian ada orang qarn? Berkali-kali enggak. Suatu saat ketemu tanggane Uwais. Apa ada orang di kampung kamu namanya Uwais? Namanya Uwais, sifatnya begini-begini, wadah. Rajulun la yu'ba'u bihi. Yaquluna innahu majnun. Ya ono wong jenenge Uwais, tapi kata tetangga-tangga dia wong edan ya. Wong edan mergo. Lah nek kepen dadi wali dan sik sampeyan paham. Daftar. Edan sik urutane. Tapi majnun fillah ora edan perkara BPKB ini stres ya. Nggih pancen wonten hadis uzkuru wa hatta yaqulu napa innahu majnun. Kowe kuwi eling pangeran nganti wong ngomentari kowe napa? Edan. Nah, sampeyan wis asli ora usah napa. Wis napa? Edan ora kudu edan sing teng dalan-dalan niku jek pinter. Karena rata-rata milih ning pasar, kok banyak makan, jek pinter. Edan itu cara ulama ora ngono, misalnya ngeten nggih. Tamannaita an tamsi faqihan munadhira bi ghairi ana'in wal jununu fununu. Edan iku kowe kepengen alim tapi ra sinau, iku ya edan. Kepengen wali tapi ora tirakat. Edan. Kepengen ngalim tapi ra ikhtiar ngene apa? Edan. Dadi edan iku wal jununu fununu, edan iku maceme akeh. Iya formulirnya kata tinggal sampean milih sing jenis endi. Jenenge edan niku napa? Kata, mboten sing teng dalan-dalan tok mboten wonten majnun Laila, wonten majnun fillah macam-macam. Walhasil akhirnya suatu saat Umar itu ketemu, ini rungokno iki. Umar itu ketemu. Ketemu Wais Al-Qarni dimintai istighfar, dia tidak mau karena dia nganggap Umar itu orang terbaik. Akhirnya Umar nganggo kartu truf nih, aku sing ngongkon Kanjeng Nabi, terus gelem donga. Gelem donga, terus ya sudah seperti itu. Umar ingin setiap tahun musim haji ketemu. Jare Uwais Al-Qarni, saya kalau ketemu orang itu mengalami wahsyah, mengalami gangguan asing, sehingga ini pertemuan terakhir. Pertama dan terakhir, pun sebetulnya nanti ketemu. Terus suatu saat ada orang tabiin, tabiin ini wali, jenis Haram. Haram dia edan kepengen ketemu, sinten Uwais. Pokoknya aku bahasa itu asli bahasanya riwayat ya. Wong iku nak kepengen banget cara wong Jawa kayak edan ketemu iki. Manane kepengen banget itu cara wong Jawa darane apa? Edan ketemu iki. Cara wong Arab ya ngoten dadi Majnun Laila. Bon walhasil akhirnya ketemu teng Irak, teng Furat. Niku tiyang yang ganteng, bermata biru, terus ketika ketemu terus Haram niku jare sinten Uwais Al-Qarni anta Haram bin Hayyan. Iku Haram bin Hayyan. Naam. Terus kaget Haram. Kok jenengan ngertos nama kulo? Kok Anda tahu nama saya? Terus ngendikane Uwais ta'rifu ruhi ruhak. Rohku itu kenal roh. Jadi aku roh kowe. Fa innal arwah junudun mujannada fama ta'arafa minha ikhtalafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Roh itu satu pasukan sing saling melengkapi. Nak pancen ditakdir sejenis nggih kenal, nak ora sejenis nggih mboten napa kenal. Terus Haram niku mau ngajak salaman ke beliau, tapi masyhur semua riwayat sepakat fa'aba ayyusahifani. Uwais menolak diajak napa? Salam. Makanya saya berkali-kali ngendikan, salaman itu sunat. Ijma'nya ulama, salaman itu sunat. Tapi kamu jangan menganggap orang baik itu ukurannya yang mau diajak salaman. Uwais Al-Qarni itu diajak salaman nggak mau. Saya berkali-kali ngendikan, tidak semua ulama itu tetap, kalau salaman nggak sering, semua ulama salaman kadang nggak mau. Nggak maunya itu bukan karena sombong yang tadi ya, mau kalau terang nabi sore. Dzillatan littabi' wa fitnatan lil matbu'. Engko kowe wis kadung ngino nyucup, sing mbok cucup nak ora tepak dadi ujub sombong. Jadi kowe kadung inom, gon piluk nyucup. Sing mbok cucup nak atine orang bersih, dadi napa? Dadi napa? Sombong. Mulane dari Dawi Abdul bin Mas'ud kan ada di toko, itu biasa ya. Mergo napa dzillatan littabi' wa fitnatan lil matbu'. Sing anut ino, sing dinut rawan kena penyakit apa? Ujub. Ya sombong macam-macam. Itu diantara madzhab yang juga dilakukan Uwais Al-Qarni. Makanya beliau menolak nopo? Salaman. Tapi jangan kira selalu begitu ya, ada juga. Nggak ada ulama yang melakukan itu selalu. Mesti kadang-kadang, kadang mau, kadang tidak. Mohon kalau terus cerita. Kemudian Haram bin Hayyan minta diwasiati beliau macam-macam. Ya, wasiati beliau itu lucu. Dekne seneng dhewean tapi wasiatnya alaikum bil jamaah. Yen aku pengen selamat, iku kudu kumpul wong akeh. Nggih, tak kepengen selamat, kudu kumpul. Ini uniknya sinten Uwais Al-Qarni. Dia menolak kumpul orang, tapi wasiatnya supaya kita kumpul. Karena tadi, ini ruang. Ulama itu punya sisi, kayak Uwais Al-Qarni tentu Sayyidul Ulama, punya sisi dua, serentak. Dia kalau kumpul orang pasti banyak wahsyah, banyak asing, banyak macam-macam lah. Kumpul wong repot. Wong ora kurang ajar tenan. Misalnya si A terkenal wali, mestinya jadi wali para pangeran. Nah, para pangeran orientasinya akhirat. Kalau sing sowan apa? Njaluk donga sugih. Lha lucu, terkenal no meyakini si A iku wali, bareng sowan kok njuk juga njuk dadi bupati. Padahal maknane wali ku wong para pangeran urusan akhirat, tapi jalukane njuk ya itu. Jadi lucu, manusia yo gendeng tenan. Ana wong gak ada dhuwit, artinya butuh duit. Lho kok dikei dhuwit? Wong nanti kepen gak ada duit, ora kos duit malah mbok ya beneran. Mulane Abu Yazid Al Bustami tau disowani wong dikei dhuwit, cara mriki 1 juta. Ya Abu Yazid, ini tak kasih uang 1 juta. Tujuan mau apa, Jeng? Nah, badhe sedekah kiai terus arto kula ben tambah kathah. Kowe kepengen tambah akeh kok mbok kurangi pekne. Jadi mau kepengen tambah akeh iki kok kalem wis pekne. Kok mangkel ini. Mergo tinggu sarana napa penggandaan napa. Wah. Cuma itu kan lewat modus akhirat. Nah, kalau Dimas Kanjeng kan modus ya modus wau. Sehingga ya fatwa beliau gitu, alaikum bil jamaah. Mulane Uwais Al-Qarni ini legenda tenan. Dia nggak pernah punya makanan, nggak pernah punya baju kecuali yang dipakai. Alasannya kalau lebih nanti takut dihisab. Terus yang nggak bisa ditiru lagi, dia ini ora tau Jumatan. Mergo ora tau di pakaian sing cukup nggo nutupi aurat. Jadi cara madzhab dekne, pakaian sing ora kena hisab sing pas nggo nutupi aurat. Luwih ayane iku hisab. Dekne nek misale dalu mangan, ya kudu entek segane. Nek ora disedekahno. Mergo nak luwih ana hisabe. Wis ngono, wani gitu. Oh, ora ora. Lane ora usah dadi wali, abot dadi wali kok. Nah, sebetulnya di formulir wali itu jauh ono pendaftaran itu wali kan ono aktob anjab. Ono wali paling gampang wali atfal. Malah nih gue mana ke waya anjab, waya aktob, waya terus waya atfal. Atfal itu wali nopo kecil. Atfal itu jamaknya nopo tiflun. Kecil artinya kok cah cilik dolan mulai mangan, bar dolan mulai mangan. Pokoke donya ora dipikir, kok ora ono sing mikir. Kok cah cilik dolan terus mulai sore mangan, terus dolan jajan mangan. Wis pokoke donya ora usah dipikir, wis ono sing ngatur iku santai. Iku jenenge wali nopo? Tapi kowe daftar iku malah ra masuk. Wong cah cilik kok seneng rondo. Jadi ya gak mungkin juga. Mergo daftare wali atfal. Wong kan ya aneh. Cah cilik iku ora duwe napa? Syahwat, ora duwe nafsu. Terus kowe wali apa? Aktob ku pathoke bumi abot kan, anjab ulama, wali cerdas iku wali ulama. Atfal oleh saenake dhewe tapi syaratnya mau ora oleh seneng napa? Ya, jadi macam-macam. Lah Uwais Al-Qarni kelasnya mun wali kutub, pathoke bumi karena tadi dia itu saking takutnya hisab. Tapi itu punya efek beliau tidak bisa Jumatan karena nggak punya pakaian sing pantas. Makanya nggak bisa ditiru secara syariat. Saya ulang lagi, beliau dalam konteks tertentu itu nggak bisa ditiru secara nopo syariat. Tapi itu biasa dalam khazanah ilmu kewalian itu ada perilaku tertentu yang harus diakui benar. Tapi secara konteks syariat nggak bisa diikuti. Nah, itu yang digambarkan Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ada orang yang potensi kafir besarnya cilik dipateni, timbang gede kafir atau mati mulai cilik. Tapi pertanyaan secara syariat, Nabi Khidir kan ngerti catatannya, nanti ini calon mati kafir. Tapi apa roh catatannya ada? Kan nggak mungkin kita ikut itu. Makanya dari Habib Salim Asyatiri ketika ngarang kitab tafsir, sekarang kan baru beredar kitab beliau, mengatakan Nabi Musa itu luwih afdol timbang Nabi Khidir. Karena Nabi Musa tukang protes. Cara orang protes dia ini ora pati nabi sing afdol. Kenapa? Normalnya setiap nabi syariat kalau ada kemungkaran saat itu juga harus protes. لأنه لا يصبر على منكر رآه. Saya ulang lagi. لأنه لا يصبر على منكر رآه. Makanya ini kan problem kita ya. Ini rumah tenan ya. Awas kena keliru. Kalau balen malah ya. Tradisi santri di Indonesia atau penggemar wali di Indonesia, wali itu kan punya tempat khusus, bahkan diyakini di atas ulama. Padahal dulu tradisinya ulama itu diyakini di atas wali. Mas, sampai Imam Syafi'i ngendikan nak ulama wis ra wali ning dunya ora ono wali. Masyhur dia ngendikan nak ulama mesti wali, nak wali ora mesti ulama. Wali itu modal sabar sudah dadi wali, nak ulama kan kudu ngalim, ruwet napa? Ruwet. Dadi apal alfiyah, apal waswa, ruwet. Wali ke sabar ngalor ngidul rontok jadam, nak tepak ono sing yakin ke wali, nak ora tepak darane wong edan, kan pilihane mok loro tok. Nah, niki rungokno tenan ya. Andekan para, ini kata beliau, andekan para pembaca tentang Nabi Khidir dan Nabi Musa, kok dia orang fakih dan dia pakai konstitusi qonun fakih, maka akan mengidolakan Nabi Musa, yaitu عدم الصبر لأنه لا يصبر عن منكر رآه. Kalau baleni malih, misalnya kita ngaji fikih, hukumnya roh barang mungkar piye? Siji, ngingkari. فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Pertama roh barang mungkar, reaksi kita satu harus ingkar. Kalau punya otoritas bisa bikin perda perpu, bikin perda perpu anti maksiat. Kalau tidak bisa, ngandani. Kalau tidak bisa, kamu ingkar bil. Artinya kalau ada mungkar wajib kamu mereaksi dengan cara menentang. Pokoknya mereaksi lah. Dengan Nabi Khidir coro dohir mungkar dan Nabi Musa langsung mereaksi, maka Nabi Musa poinnya baik karena dia mereaksi barang mungkar. Tapi ngomong maca kitab ora ngono carane maca, wis ngidolakno wali sik. Dadi Nabi Musa piye terus dikandani kon sabar kok gak sabar, goblokmu lho, wong maksiat kok di sabar. Paham tidak sih? Paham kan lagi paham Rukin? Mulai dhisik wis tau keliru mesti dene. Paham? Lah ya wong roh maksiat kok di apike ya ora sabar. Mulane justru itu Nabi Musa punya kelas yang baik لأنه لا يصبر عن منكر رآه, dia tidak sabar melihat mungkar yang dia lihat, maka dia langsung protes. Justru itu namanya baik, skornya baik karena nggak menyabari kemungkaran yang bisa dilihat. Mulane pokoke kula mun janji panjenengan, insyaallah wae nek cek urip kula mulang tafsir tak selingi fikih. Mergo fikih ngitunge eksak. Eksak itu ya eksak, eksak itu detail per detik per menit. Misalnya ngeten iki. Rungokno kene, awas nak salah neraka. Zaid teko ning Ruhin, Pak Zaid itu kafir. Zaid itu kafir teko ning Ruhin. "Pak Kiai Ruhin, kula badhe Islam." Terus Ruhin muni ngene, "Nggih, pinarak riyin, kula suguhi teh. Kula damel teh." Ruhin gawe teh misalnya 10 menit. Ya pinten? 10 menit. Setelah nyuguhi teh, pinarak, baru ditalkin syahadat أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Itu kalau menurut fikih yang ekstrim, Ruhin itu jadi murtad. Ruhin sing goblok itu jadi murtad. Kenapa? Karena dia membiarkan kekafiran berjalan 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Berarti dia ikut bertanggung jawab terhadap perpanjangan kekafiran 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Enggak, saat itu juga. Coba bayangkan misalnya pas Ruhin gawe kopi terus wong iku mati. Mati ini jenis kafir tak Islam? Kafir. Kafir. Sing salah sapa? Ruhin. Oh, mulai beri salah Ruhin bater. Iku wong hasud Ruhin. Sama cari di bab murtad, termasuk murtad adalah orang yang mau masuk Islam, kemudian si kiainya menyuruh mandi dulu atau ngopi dulu, karena membiarkan. Kekafiran ada yang bisa dihilangkan saat itu juga. Ini sing fikih ekstrim, saya ulang lagi yang ekstrim. Iwa ibarat ngeten, padahal kamu kadang niatnya apik, nunggu kondisi ideal. Es pantau fasete tamu disuguhi sik. Mergo nak dicontokno iku mesti kayak ketok goblok. Misalnya ngeten. Ono kecelakaan ning dalan, misalnya Rukin misalnya katokan cekak serokokan ngalor kidul ning ratan. Bar iku ono wong kecelakaan, kecemplung kali atau kecelakaan ning ratan. Terus ke bareng mbok delok, tak kelambinan sih. Napa? Roh kecelakaan kejet-kejet jadi tak kelambinan sih, toto-toto sih nganggo kelambi. Utawa ana wong kelintir Rukin toto-toto sih. Ya sedang mati. Jika dalam kecelakaan fisik saja kita harus langsung tanpa memperdulikan kondisi ideal, terus saja Rukin katokan cekak nulung wong kan gak ideal, mungkin gak sopan. Tapi kalau dalam keadaan darurat terus sampean wajib langsung mau ngenteni kelambinan sih. Langsung. Karena emergensi. Apalagi ini dosa kafir yang kalau berlangsung bisa neraka selawase. Paham ya? Paham gitu maksud? Sebab itu dalam aturan fikih yang ekstrim, sekali ada orang minta masuk Islam, kamu saat itu juga berdiri warai utawa wis lungguh rasa kadare. Pun Pak, kula warai, bar mbok warai lagi gekno teh, bar mbok warai lagi kon adus. Pokoknya harus saat itu juga. Makanya kalau suwun kangkang sing ngaji kula teng mriki, nek ana kafir masuk Islam, masuk ketemu ning Malioboro ya syahadatno ning Malioboro. Paham ya? Ketemu ning Sarkem nggih syahadatno ning Sarkem saat itu juga. Nggih. Saat itu soal kok ono prosesi nanti di masjid disaksikan orang banyak itu prosesinya, tapi penghilangan kafir harus saat itu juga. Kadang-kadang wong salah paham, nyongkone proses syahadatnya ngenteni ning masjid adus itu keliru kan, itu mau prosesi. Kabeh ulama sepakat pengislamannya harus saat itu juga. Paham ya, soal nanti ada prosesi ingin disaksikan orang banyak, ini monggo, itu nggak masalah. Tapi harus saat itu. Begitu juga menyangkut kawin kumpul kebo, ya harus saat itu juga. Misalnya wonten tiyang biasa kujian ngalor ngidul, biasa kumpul kebo, terus kepengen tobat. Jam 2 teko ning Ruhin, sak waline waline teko, "Pak Ruhin, kula kepengin anak kula jenengan kawinno ngeten ngeten." Ruhin kudu jawab, "Nggih, sakniki." "Mboten, kula dereng siap-siap, dereng gadah dhuwit, seminggu malih." "Mboten, kedah sakniki." Karena kalau nggak dikawekno saiki, kok bengi kumpul jek kumpul kebo. Bengine kelon jek kumpul kebo. Kowe jek tanggung jawab, wong kowe iso ngilangno kumpul kebo iku lewat menikahkan saat itu juga. Lah soal dekne nentang, kula nggih nate ngalami, tapi niki dereng siap, Gus, kula ngundang dulur-dulur seminggu malih. Iku urusane jenengan, pokoke kawin saiki. Iku urusan prosesi kok. Ya mon, nurut, Gus. Ya kudu nurut. Karena tadi, saiki misalnya jam 2 iku mbok kawekno, kok bengi kelon nikah kan? Nikah sahih kan? Halal. Tapi nak saya kira mbok kawekno seminggu kas, kan biasa kelon-kelon meneh. Berarti seminggu kowe melok bertanggung jawab. Parah kan, loro to ben ra melok kelon. Tanggung jawab. Mergo kowe dikai kesempatan Pangeran menghilangkan kemaksiatan tadi, tapi kamu tidak melakukan. Mengenai fokus saya ekstrim nganggo eksak sampai seperti itu, sampai se ekstrim itu. Dan kita harus percaya itu, memang masuk akal kan? Ya mau analoginya kayak wong kecelakaan. Wong apa kentir banjir atau kecelakaan yang dalan. Kalau kamu menolong nunggu kondisi ideal apa saat itu juga kamu tolong? Nah, misalnya kowe misalnya kelambi Rugen pas belajar orang kecelakaan, terus noto kelambi se, kaosan se, terus amit se, amit gitu. Saya umam kebakaran, mosok etika dijogo. "Ngapunten Kang Mustofa, badhe nyuwun tulung, nganggur mboten?" "Apa?" "Nggih ngapunten nggih ganggu. Omah kula kebakaran," wis rak mati kabeh sama omahmu. Ya kudu ae elek iki lho, omah kobong, wis kudu langsung. Ya itu makanya ada kondisi sing ning fikih disebut wujuban fauriyan, wajib yang secara langsung. Lan kula suwun nggih kangkang sinten mawon sing ngaji kula, nek ana wong murtad utawa kafir masuk Islam ingin ditalkin syahadat, kok ning Sarkem ya saat itu juga, ning Malioboro ya saat itu juga. Paham ya? Wis bahasa Indonesia lah, pokoknya saat itu juga. Engkok soal etika prosesi gak apa-apa di masjid, gak apa-apa nanti mandi, pokoknya saat itu. Soalnya orang iso bahasa Arab ya, sampean saged basa napa? Basa Jawa nggih pun. Pun yakin nggih Pangeran sitok, nggih pun mboten tiga malih nggih, setunggal nggih. Pun nabine jenengan pun mboten dewa niki-niki nggih, Muhammad nggih saning pun nggih, pun wis Islam wis ora. Ora kudu bahasa Arab, mboten kudu apa? Bahasa Arab. Oh, biasanya kiai-kiai kok bahasa Arab pun niku kula niku kiai kiai pun. Kula niku kiai ini napa? Ya. Nah itu memang seperti itu, makanya ngaji ya, pentingnya ngaji. Sama dulu tentang kitab Bajuri, tentang kitab Sulam Taufik. Tapi saya sendiri secara pribadi gak berpendapat kiainya tadi ikut murtad karena wong kiai kok tersangka, pokoknya salah, ora usah arani murtad, pokoknya napa? Salah. Yang tidak melakukan fauran itu salah besar. Tapi ora usah mbok arani napa? Murtad. Karena nggak mesti kejadiannya se ekstrim yang saya bayangkan. Kecuali kejadiannya ekstrim tadi. Kowe gak not teh, jebule wong kafir iku mati wah, nah iku perkara tenan. Oh, perkara tenan kan? Iya toh kan, misalnya ana wong kecelakaan kejet-kejet ning ratan. Umpama mbok tulung langsung iku selamat. Jebule kowe ngenteni klambinan, pas ana truk liwat, wur entek langsung. Mestinya umpama langsung mbok tulung mbok kira kan gak diplindes truk. Gara-gara kayak kelambinan sih ana truk liwat. Wur, protes. Mesti pengen nyala ini saking goblok cah gendut. Wong nak gendut tuh teke. Dadi teke lambat kena berat badan. Nah padha saiki wong iku pas ngopi terus mati. Mbok gaekno kopi terus mati. Umpama langsung mbok syahadat matine muslim tak kafir? Muslim. Gara-gara terlambat matine kafir. Berarti sebab kafire sapa? Kiai sing berat badan sing gak iso mikir mah. Lah ya melane kudu ngaji, melane tenggene kitab Takrib, teng kitab Sulam Safina, termasuk dosa besar adalah seorang muslim yang dimintai mentalkin syahadat, kemudian dia bilang mandi dulu atau minum dulu, karena berarti ikut memperpanjang kekafiran yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Waduh, ono wong biasa kumpul kebo, kamu bisa menikahkan saat itu juga. Apalagi yang minta walinya kan nggak ada problem, paham ya? Kowe nunggu mau alasannya kumpul-kumpul duit, nunggu-nunggu dulu. Gak penting, penting kita ngilangkan status haram menjadi status halal. Soal prosesi yo engko sing sifatnya apa proses? Proses. Tapi kalau niku meneh bengi kelon nah. 8 hari kumpul kebo di bawah tanggung jawab Syekh Ruhin. Wah, neraka kene. Wis ora ngeloni, ora rasane. Neraka. Jadi kudu langsung wehen. Kawin? Ya saat itu juga waline ayo kawin no. Sekseni sono liwat celus. Sisi loro kene-kene. Ada gue prosesi ya, prosesi gak masalah untuk dulur-dulur diomongi niki nek pun kemarin jam sekian sekian teng ngisor napa rambutane Rogen dan seksine niku. Tiang liwat mbek gendhuwo teng mriku wis pokoke terangno. Jadi gue hebatnya ulama gitu. Jadi mereka mengarang kitab-kitab sing jenenge wajib faurian apa wajib faurian. Ini penting kula aturaken aja sampai faurian apa wajib faurian. Ini penting kula aturaken aja sampai agama ini ditunda-tunda. Ya agama ini ditunda-tunda. Mereka ada kemungkinan terjadi ekstrim tadi kaya orang kecelakaan kejet-kejet, kaya kelambinan sik lagi mbok tulung, jebule truk liwat pletes mati. Padahal umpama mbok singkirno, kemungkinannya selamat. Karena ijek kejet-kejet tok nganti mati misalnya. Gara-gara ketabrak truk meneh mati. Sama, andai kan tadi tidak ngopi dulu, kemungkinan dia sudah baca syahadat. Mulane ngaji, ya, mulane kula suwun jenengan cita-cita lah. Dia anak sampeyan alim fikih. Ya mboten kudu salim kula kan delok bapak iki, tapi jelas iku dilatih lah. Karena sebenarnya nek ora alim fikih rusak dunya. Saat ini kata tokoh besar tapi tidak alim fikih, dia populer tapi tidak alim fikih. Nak fatwa itu ngelantur. Dia punya kecakapan mimpin, mengumpulkan orang, tapi kecakapan fikihnya nol besar, sehingga fatwanya itu ngelantur. Kita-kita yang jadi ahli fikih jadi bingung. Hanya ada orang ingin masuk Islam, kita silahkan diberi waktu dulu supaya Islamnya lewat berpikiran yang benar. Tidak bisa. Orang ingin Islam dan memberi kesempatan kita mengislamkan, kita harus melakukan secara fauron, harus secara nopo langsung. Karena bisa saja setiap saat dia mati. Kalau mati sebelum talqin bisa ada berarti mati kafir. Setelah ditalqin mati muslim. Dan kita kadang terlibat karena yang dimintai kita. Paham ya? Yang dimintai kita. Harus langsung. Ya napa harus langsung. Eling-eling ya. Cuma nggih kula ndak sependapat dengan fatwa fikih yang mengatakan kiainya tadi dihukumi murtad karena ikut membiarkan proses kemurtadan 10 menit. Nah niku kula ora cocok. Mbok ora usah darani murtad, darani kiai goblok ta kiai nganggur ta ora tepat. Pokoke aja sampai darani napa? Murtad itu keekstrimen lah. Kalau itu keekstrimen saya ndak sependapat. Tapi kita harus percaya sama teori ilmu tadi. Nah, perasaan Uwais Al-Qarni ingin ngoten, nyawa itu saat datang setiap saat. Ya, makanya dia harus punya, jangan punya sesuatu yang kena hisab. Karena kalau suwun kang-kang sing ditakdir sugih, santri kula teng mriki sing ditakdir sugih. Kok yakin dunya wae Pangeran. Ora usah mbok wong langsung, kowe kadang suudon mbek sing mbok kei. Wis biasanya tetep kuasai kowe, tapi semua orientasinya ilallah wa fillah walil. Ya, ini fatwa kula tenan. Dieling-eling ya, Uwais Al-Qarni niku demi bekti teng ibuke nganti ra sempat sowan Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi jek sugeng. Tapi Kanjeng Nabi malah ngomentari utawa dawuhno nak Uwais Al-Qarni niku apik-apike tiyang. Padahal ora sowan beliau. Tapi nglakoni perintah beliau rupane wabil walidaini napa ihsan. Ini pelajaran bagi kita-kita orang modern. Kadang sing penting ku seneng kiai, ku sing penting golek rai ngarepe kiai. Jadi perintah rapati dilakoni tapi memang sowan. Kan termasuk kiai ra seneng disowani yo gara-gara ngono iku. Kadang sowan kiai golek rai tok. Perintah kiai karakter filosofi kiai ini ra dilakoni, tapi semangatnya men apa? Sowan. Ini pelajaran Uwais Al-Qarni. Dia ini ra sowan Nabi, tapi filosofi ajaran Nabi birrul walidain dilakoni. Paham ya? Timbang sowan Kanjeng Nabi tapi malah ora birrul walidain. Ini pelajaran bagi kita. Jadi sing penting urutan pertama yang ngelakoni perintah piye kiai, ora kok sowan kiai, sowan nomor loro telu saged.